Mas Agus. Nggih, enten apa, Mas? Infone rak dapur murah, komplit, istimewa, estetik, pol murah ya, Mas. Oke, nah iki cocok, Lur. Heeh. Rekomendasi, Lur ya. Heeh. Dari ibu-ibu sing golek rak dapur estetik iki lho, Heeh. barang kok ngene iki lho, Lur. Iya. Nah, iki gawe rak-rakan yo to nek Heeh. ada brengkes pindang. Heeh. Niki yo gawe rak piring, kerek gelase yo to. Heeh. Lah nek apa piringnya teles, banyune mili iso dibuang. Oh iya, istimewa iki. Heeh. Heeh. Iki cek enek rake maneh kene. Iya, Kok jas ada iki. brambang, kok ada bumbon-bumbon siap. Rego piro Mas ini iki? Tinggi regane sak juta 900 Iki? ya to. Bayarnya COD gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis ongkir. Lah liyane apa? Enak neh. Oh. Ini sik. Iki kena mbok wadah sikom iki. Oleh gede iki. Oh, luwih gede. Heeh. Nah, iki ada yo komplit. Oh, iya. Rarakan mbok wadah pindang, mbok wadah brambang. Siap. Loh. Istimewa iki. Cocok. Iki ya enek rak piringe. Oh, lengkap? Oh, lengkap iki. Oh, alah. Hmm. Lah apa momo iki? Loh, iki ada pilihane, Mas. Iki aneh neh. Heeh, iki sing anu kaca kristal, nek kaca bening. Oh, alah. Padha, Mas. Heeh. Kira rego piro niki, Mas? Iki regane padha ae iki loro iki regane 2.300.000. Heeh. Bayarnya COD. Oh, nek Gratis pertama mang ongkir. piro? Nek sing pertama mau 1.900.000. Masih iki? Sing iki 2.300.000. Bebeh. Wis COD. Heeh. Ya toh, gratis ongkir Jawa Tengah, Jawa Timur, Heeh. Jogja, Madura gratis ongkir. Lah iki umpama Mas, Piye? oto-oto kan ya ado-ado. Mm-mm. Pengen tuku mak area Jawa Barat Bali ngono piye, Mas? Wes gampang, panggah menerima pesanan nek Jawa Barat, Bali, Jakarta siap. Heeh, ongkirnya piro? Ada tambahan ongkir 350 Per barang. per barang. Tapi tetep COD ya? Oh, tetap COD, Mas. Pokoknya nek barang teko lagi dibayar. Oh ngono. Ngono. Ya, lah cara pesennya piye genahno? Nah, nek pemesanan ada nomor di bawah bio profil, langsung ditelepon apa di WA, Mas Agus butuh rak piring. Nah, Oke. ngono. Harga Sing- mulai? Harga 1.900.000, 2.300.000 ready. Oke, itu harga 2.300.000 nggih untuk rak dapur. Untuk yang statistik harga 1.900.000.